Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Mak nih. Halo pemirsa, selamat sahur. Mak ini urung sahur. Iki ngangat sego. Terus bareng ngangat sego, iki mak nih ngedang telo pemirsa. Sisan iki bar tilak ngangat sego, ngedang telo. Terus mak tinggal teh. Bengi-bengi nek ngombe teh ora. Anu pemirsa, dunia iki harus minum teh anget. Ini maknya ape eseng-eseng pemirsa. Tomat teri. Mak ini bengi buka kudanannya terus pilek langsung. Iki lho wis bar tak nget pemirsa soto. Wingi sing tak konten wingi kan lho. Wis bar tak nget nasine. Iku wae lho. Kemedul. Karek dipangan apa ora? Dan wis gawe teh anget. Mae ape eseng-eseng teri. Tapi urung duwe teri, engko tak nggugah mbahru pemirsa. Ngono. Iki lho nggodhog telo karo gedang timbang tilake sego tak ngenget. Masih santuk kuadang. Wis tak mengkir telo mae. Jam 3 pemirsa. Kan kok kena digawe emplok-emplokan. Mumpung nek wektune tak dang saiki. Serem lho.
kadang saiki kan makni iso melok mangan ngono pemirsa. Nek tak dang rino makni ora iso melok mangan. Makni tak engko tak lanjut eseng-eseng. Selak ketungko pemirsa. Lah langgek nggugah baru. Biasanya makni jam 3 ki sahur. Elah wong sampai jam 4 tak pemirsa ya. Sahur, sahur. Jam 3 lebih pemirsa. Makni jek eseng-eseng. Wis ki brambang-brambang lombok. Minyaknya kurang sayang. Makni mau ngoseng teri. Garam, gula sedikit, micin. Wes ngene kena dinggo sahur pemirsa. Wes jadi wes maknya apa sahur. Sahur guys, sahur sik menurutnya ada soto, aseng-aseng teri, tomat, ada godokan telo, pisang. Karek tinggal sing mangan. Ayo pada sahur, wayahe jam 3 lebih pemirsa. Setengah makna ya. Pokok dengan kon nandang tindak sahur keri. Sahur kan wajib pemirsa ya. Makni
Ya nang mek gelas. Kok wis tangi lah, Ci. Olah aku ki tangi mang lho. Ku yo melok tangi tak kandhani. Wis mak iki tak sendok rasa sendok. Oh, nggih. Mak ni apik. Sahur dengan eseng-eseng. Langge iki mak ni eseng-eseng. Poso wis oleh setengah sasi. Wis dapat 16 ya pemirsa. Alhamdulillah. Gak kroso posone moro-moro oleh 16 hari. Iki lho milih tomate. Ini ki biasanya nasi jagung pemirsa cocok. Tapi kimang eseng-esengnya dadak nendi oleh sego jagung. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma baik lana fi marzaqtana wa qina adzabannar. Monggo Mas sahur. Rasa pas tuh, Bi. Enggak. Jajal. Udah ayo kok. Kok emang ndi sing panisik ya masak ngono ae. Ngedok ya. Baru sahur be apa kok? Wong ya. Wis sambel. Ono kan ambune cek. Heeh. Arek ngangepi. Isma ya wong tanya, bingung tadi terus. Mono tuane iki gemati kok sing nggahi Ismai Mbah Ru. Heeh. Enak tibake pemirsa mbek karo eseng-eseng. Heeh. Mau. Ada ya. Nerung kok bermakan nih, Mang. Nek son mider-mider meng jam 2. Hak rumah. Aku yo cek nang bayang. Kok wengi-wengi lapo apa Mas ayo nek jam 2 iki nek wis kowengen. Tapi wong ki nek serah duwe kewajiban ya. Pokoke jame mbah kurang mbah lebih tetep duwe tanggung jawab tangi pemirsa.
sing sahur iki nak mangan iki kok. Lho, mak ini iso nambah nenek. Terima karo eseng-eseng iki. Jalane karo kuah-kuah niki. Heeh. Kathokne mam karo kuah iki buka pemirsa. Heeh. Ngono. Sahur gak kolong. Jangan pakai tomat loro mah ya. Heeh. Ku lho mambu iwak lho. Iya, Kucingnya kliteran. sepi. Aku men tak jarah kok. Anak wedok tak bene. Tak gukane stani. Ambune Mambu. Ben mambu ku bertani ya. ana teko kamar anu sang teri ya. Pancene eseng teri iki tenan kok. Jere mau ngeseng-eseng teri tapi ya iso menggugah Selera. selera. Lho, mak iso nambah lho. Saure. Kurang anu. Mbah. Enak. Nanti ibu ping telu. Ben tambah sehat ya pemirsa. Jadi nenek sahur makan yang banyak mak ini. Ki enak sing gosong lho apa, Mang? Teri ya, Bawang. bawang ya. Enak. Enak nih. Pengen nganggo sahur sego jagung. Mantap. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Sahur ngene pemirsa ya. Indo dianggap jadi eseng-eseng teri. Ya, tapi ya cocok sekali. Maknya pemangan telo. Semangat tembang waktu jek lho. Aku pengen nget sego. Iki sego dari besan tak nget. Rasane jos. Ngotok terong, ngotok takdang lah. Karo gedang paman saja tinggalan satu cengkeh. Lalu niku lem tuku enak. Heeh. Kon ngombe teh mbakku. Loh, bangun saya. Mangan dia le. Mbak soto le. Sotonya tak panas ya le. Aja mak nih pamit pemirsa ya. Memang sahure ngene iki menune karo eseng-eseng teri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas masak, Bu.
maksudnya? Oh. Ngoseng-ngosengnya teri karo mana gedok ini.